masyarakat. Asmane Ki Honggolono. Amarga kewicaksanaane lan kewihan-kewihane, Ki Honggolono didadekake kepala dusun. Ki Honggolono duweni sedulur kang asmane Ki Ageng. Ki Honggolono duweni putra kang berkusrupa lan gagah perkasa, jenenge Joko Lanjut. Joko Lanjut duweni kesenengan nuju jago lan mendem. Ki Ageng duweni putri kang ayu banget kayata widodari saka kayangan, jenenge Mira Putri Ajeng. Ing sawijining dina, nalika Joko Lanjut lagi berjagone, jago kuwi ucul, ndarai ati lan pikirane Joko Lanjut ora bisa ayu. Joko Lanjut wis nggunakake cara apa wae nanging ora kasil. Jago kuwi mlebu ing daleme Ki Ageng. Mira Putri Ajeng kang lagi batik kaget. Deleng ana jago sing mlebu ning omahe. Ora disangka Mira Putri Ajeng bisa nyekel jago kuwi. Mira Putri Ajeng seneng banget rasane jago kuwi jinak banget. Ora suwe Joko Lanjut mlebu goleki jagone. Joko Lanjut kaget Mira Putri Ajeng bisa nyekel jago kuwi. Joko Lanjut ora langsung njaluk jagone, nanging Joko Lanjut malah kesungsung karo ayune Mira Putri Ajeng. Lan sewalike, Mira Putri Ajeng uga ngugemi kebagusane Joko Lanjut. Kelorone padha-padha sesawangan banjur ketepungan kanthi padha-padha tresnani. Joko Lanjut ora ngerti yen Ki Ageng duweni putri kang ayu banget. Amarga Mira Putri Ajeng yaiku pramati ora bisa ketepungan karo sembarang wong. Ing tengahing kacelakaane Mira Putri Ajeng karo Joko Lanjut, Ki Ageng mlebu nemokke Joko Lanjut lagi celaka karo putrine. Ki Ageng banjur duka. Joko Lanjut njelasaake apa kedadian sakbenere. Nanging Ki Ageng ora peduli karo Joko Lanjut. Joko Lanjut digendong lan diperintah ninggalne omahe Ki Ageng. Joko Lanjut mulih kanthi izin, nanging Joko Lanjut isih kelingan karo ayune Mira Putri Ajeng. Wektu lumaku, Joko Lanjut ora kaya biasane ngejak jagone dolan. Nanging Joko Lanjut malah luwih seneng ning kamar, manut wae ora mangan lan ora turu. Kedadian iki dipirsani kali pamane, yaiku Ki Honggolono. Sawise ditakoni, Joko Lanjut ngaku yen dheweke tresnani Mira Putri Ajeng. Ki Honggolono nuruti apa karepane putrane. Ki Honggolono banjur nglamarne putrane. Nanging Ki Ageng ora rila yen putrine dijodohan karo putrane Ki Honggolono. Amarga perkara sing urung sampe ing kelorone. Nolak nganti terus terang ora bisa. Ki Ageng ngajuke syarat kang abot banget. Ki Ageng ngendika, yen sira kersa karo anakku, kudu netepi loro panjalukku. Kaping pisan, salah ing bulan, kudu ana banyune ing sewengi wae senajan mangsa ketiga. Kaping pindho, lumbung kang isine pari lan dhewe kudu mrene dhewe. Ora oleh digawa manungsa. Joko Lanjut lan Ki Honggolono nyanggupi syarat mau. Ing tengah wengi, Ki Honggolono gunakne kekuasaane kanggo nundung banyu. Banyu mili. Nek kabeh salah kena banyune. Nanging Ki Ageng kang ora rila ngakon kancane kanggo rusak bendungan mau. Banyu mandeg, ora kabeh salah kena banyune. Syarat kepindho, Ki Honggolono wis ngirimke lumbung kang isine padi lan dene mau. Pas teko kono, lumbung kang isine padi lan dene mau ora ana isine kejaba dane kang garing.
Dihanggolono ngrasa lek yen dheweke dipermalokne ing ngarepe wong akeh. Joko Lanjut kang kekarepane ora bisa kewujud rumangsa sedih banget. Mira Putri Ajeng kang uga tresnani banget ora bisa nampa kasunyatane iki. Kelorone milih landas diri amarga tresnane sing ora oleh pangestu. Dihanggolono sedih banget ngerteni putrane mati. Sedhihe ora bisa ditulis nganti swara gumegar. Swara kuwi nyupahne keturunane Ki Ageng Mirah. Kaping pisan wong Bolan lan wong Mirah ora oleh jejodohan. Kaping loro barang-barang saka Bolan ora entuk digawa menyang Mirah lan suwalike. Kaping telu barang-barang saka Bolan lan Mirah ora bisa dadi siji. Kaping papat wong Bolan ora oleh gawe omah saka kawul utawa damen. Kaping 5 wong Mirah ora oleh nandur, nyimpen utawa gawe panganan saka dhuwit. Sumpah kuwi kanthi saiki isih diajeni. Banyu ing kali kang temu bendina nandhake wong Bolan lan wong Mirah ora bakal isa dadi siji. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.